Oh, okay. Tetap. Mas nang iki wis dadi telu. Wush, retak. Awas, hati-hati. Awas. Wush. Penambang batu nyali tinggi. Super es krim. Awas gue bukan nganu. Wush. Keren. Oh, oke, tetap. Mas nang iki wis dadi telu. Seneng nangin aja batire ya anjir ora jenuk nang omah. Ini misuk ini bahaya banget berasi. Jam tidur ini. Batire nang ini. Wih, ini pendekar-pendekar. Kata-kata ini pigeri.